Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bos. Jadi kita mau golek nggon sing adem. So, mobil Bos. Tidak kan adem. Panas kenting-kenting. Tunggu. Panas. Weh. Ada lah kok. Terak jadi. Tak, siap tenan mengko sampai rapi. Oh, tak. Ya sama jabion panas-panas Panas-panas ke sumuk iki Dika lagi lep aja ditantang didoni wong ya. Lah iki wis suwe. Bos. Ya, Pak? Anu Mas, nek sampean krampengan tak kei konten aku. Ono konten tak konten model-model. Coba jadi kita ala golek sing adem. Ayo butahe mlaku manut ban. Arep apa ya kan Coba. Masuk piron nek. Yo motor. Iku siap menang berapa? Terus siap piye motor wis. Ready terus siap piye. Wis cok. Arep metu. Kayak metu. Bener kan? Bah. Iya, tengah apa toh? Gondaku. Ora. Gerang gondaku. Itu gandam. Bos. Iki apa toh? Wah, Karena reme bumbung. mantap kayak mana kayak tahun numpak. Enggak soalnya tabrak nih. Wong. Numpak motor di alon-alon. Bijak mantap ya. Iya. Terukan guys. Penting ra juga. Boleh. Boleh. Rok selebarku. Tapi piye ta mantep diumbulno. Bulu-bulu apa sekoken bedal-bedal. Tak nyanyi. Kaya kancing wis sapa ya. Kancing taruh mati. Tak malah nyanyi aku. Asik. Asolole. Goyang nak deh. Ini apa? Aku kayak curah.
Kok anu, dewet to? GS dapat. Oh, dewet bos. Musiknya antar bos. Musiknya bantah aja pindahan nih. Menjel apa? Lo apa tau? Susu apa? Musiknya buantar ya. Nah, kita kini sedang bos, sedang Ronan. Nah, adem gini kan cangkruk no ya. Iya. Cangkrukan iki. Mau enak. Main apa? Ibadah le, apa le pilih, apa le? Cok. Loh, bos. Nanti ya. Nanti cok. Tekan cok. Tekan lagi jalanan opet-opet no. Alah. Kaki. Opet-opet no. Opet-opet no. Bocah aku tak edan tenan we. Rio mati. Aku mau kono ini minggu. Ya sutre ya. Cokot cangkem ya. Burung wi terus aku bantar. Jojo dolan aku lol. Aku ora wedi. Anjing kan. Nanti le sekali langrong langrong kok. Ngerong. Orang loh. Oh coba bel to. Wis lemes wi. Wis lemes. Kula pices bos. Nyokotnya loro ya. Ki nyokot iki. Nyokot ya. Ada dari Rio. Entek Rio. Terus desa nang ngisor. Cok desa anjing. Nyokot kontolmu iku. Ketok lu bener. Ayo nah. Nyokot katok. Ya nyokot to. Blok wong. Itu media. Ayo le. Kene iki bos sendang bos. Nak adem bos. Ini gede kok. Gila. Kilo kae sing tak maksud gede wi. Kilo ka. Gede bos iki. Gede kae. Gon bulus kayak gede le. Ijek ya? Gon bulus. Nyepe gon bulus ya? Pulau mlayu ngalor ono kok. Pulau mlayu ngalor. Ana kayak nyekel ya. Lho basane gede. Nak adem. Apa? Alah modelmu. Ini pirang tahun ini? Hah? Apa nih? Pirang puluh tahun? Iki ora ukuran tahun lho. Kalau cewek di cetroma ora kok. Ini dia juga bandulan ini. Ya, biyen niki, Bos. Tangan lho. Tapi jika wis tahu bandulan iki. Wes, aku wes. Iki terus ditali ngono. Iki ditali iki. Jono yo ngene iki. Jadi yo nanti malah kayak ngene. Tapi kelagel kayak ngene. Cuman kelanane kan iki. Kalau Ya. dia anu guys, kan sebenarnya kena dikit bubuan ya. Itu kan lu. Ini tepakku ini. Ajarono, Jan? Ajarono. Apa wis kali kebang desa. Kau apa? Bah. Amit sik to. Amit bah.
Buka pra. Gua le, aja le. Kuwi nyokot wae. Kak, lemes. Guan, Kali, guan guan kali. 50 kancamu yo lemes. Kamu tangan loh. Gua ning kali, Cuk. Ya, kok malah silang. Rene. Disak bae. Lho mate wis sampe. Onte sampe tenan iki. Mula ora wedi piye to iki. Ora nyokot. Kira lorong kok. Dulu kan di sini iki yo. Yo ora to. Kae lho sing jero mlebu ka lho. Heeh. Segede dhewe iki. Hmm. Oyot iki lho. Oyot iki tapi oyot kayu iki, Bos. Tapi dipakani ndak metu. Heeh, nek dipakani iki ndak metu. Kan ning kono iki le. Ora. Iki mbiyen kono kuwi nek makane ning kono kuwi kan bayine milih lah saiki iki. Bayi cilik lagi kabeh, Bos. Iki cilik nang sawah. Yo lho. Sing gawe sasat karek kae. Kene iki pala iki nek wis udan-udanan ra nang Indi metu banyune kabeh metu banyune. Ya iki. Iki apa dosane? Lah iki kayak paralon ki apa malah jebol kono. Ya aku mbiyen ora adus. jebole kono iki. Aku mbiyen adus ning ndi ya? Bro. Etan, Bro. Kidul Bro. Iki ben iki apa? Iki biyen kanan gitu. Tapi banyu iki gak gelem sumber tekan milir rene gak gelem. Gak gelem. Kayak iki rene iki. Tapi iki wis dipasang iki yo sumber manut iki. Ning sawah kono kuwi. Terus nang kono apa sawah. Lho bos iki sing pengen ngerti sendang biyen sing kon bulus iki. Bulus tak kira ning kene iki ya. Kene iki amit, Mbah. Kan biyen ning kono kuwi ya. Eh? Kan beli kan milih yo. Heeh. Iki muli terus rene. Iki bulusnya berarti sini jero kene. Bulus terus rene. Tolong, Bang. Terus rene. Mit, Mbah. Mbah. Oke bos jadi ini yang gue nyepil ngene ae kontane. Dolan-dolan nang gue sing nak adem ya ta. Heeh. Ayo ya. Heeh. Ayo. Wis salame. Omong-omong. Jadi kan apa? Oke, Bos. Ya, Bos. Kae. Sawan das. Ora ta tuh. Jane sih, Mak. Pagering ya? Ora apa enggak loh? Dua kan. Pas tentang ayat iki kan enak to kae. Bulan karo. Oh, alah kuwi ya. Iya. Mana iki ya? Mana iki ya? Nurut iki to. Menurut iki kena. Heeh, monggone menak. Enak. Dipecah lagi air iso men. Oke bos, jadi kita entar marung bae warung wis sone Santerpol. Oh, iki ning kene ae. Heeh. Penting belanja sing adem, Bos. Iya. Lisis. Kamu lama. Kok cangkem kae lho kalau salah. Lisis sama dulu lho. Ya. Bete wedi ulah. Tak kuat kadisa nyuwet kentalumu malah. Kental apa? Kendal iki tak. Kental apa? Kental. Jadi kacau. Kate bajingan gitu. Kontalane kok. Lah wong ulah desa ae nyuwet kendalane malah biar gitu. Oke bos, jadi ngono. Iki konten tak kira-kira podcast dan terima kasih. Sudah tertutup berikutnya. Jadi tetap asa. Salam sehat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.